Mbak, sampean rondone slamet toh? Yo, sampean kok ngerti ya mas? Yo ngerti lah, aku lo kenal karo Slamet. Padahal kuwi rahasia lho we. Rahasia lak kanggo wong-wong toh. Kanggo aku yo ora. Sampean kok iso ngerti nek aku ndek biyen tau rabi Mas Slamet. Lah wonge lho cerita nang aku, makane aku ngerti. 2 tahun mas aku dirabi karo Mas Slamet kae rumahmu. Lah kok kilat men toh? Kok morong tahun nih? Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho, mbok rasa dieling-eling. Sing ditepu cahe saiki. Lah nyapa toh kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu toh. Jan, gak ngerti wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora yo kewalik? Mas yo nggonmu kadaluwarsa ora apa-apa. Panggah doyan aku. Sementing ora mambu mbako. Lah temulocot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lho yo mbah kira-kira ning dhewe. Ojo ngawur ae ya. Wae sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa. Mencintai bojone uang kok duwe cita-cita sakinah mawaddah warahmah. Tangi ya turumu kemiringan. Tangi. Kok rumangsa. Dek, kalau WA aku nggak balas, berarti Gak ada paketan. bukan, Gak ada sinyal. bukan juga. Lah, terus kenapa? HP-nya udah laku. Bang, Ya dek, kenapa? apa bedanya tangan wanita sama tangan laki-laki? Gampang, tangan wanita agak lebih halus, tangan lelaki agak kasar. Salah. Loh, kok salah? Emang bedanya apa? Tangan laki-laki bisa melembekkan, sedangkan tangan wanita bisa mengeraskan. Aku tak dolan sik Delut ya. Kowe oleh dolan asal pamitan. Lah kupingmu ora krungu ya wong lagi pamit. Kowe roh to, Ngerti apa? wong wedok seblak jek panas ae wis dipangan. Lah yo kaliren to. Wong panas kok dipangan. Apa meneh wong lanang dolan kok ora pamitan. Lah terus ati apa nih? Yo, iso-iso diuntal kowe neng. Wong wedok kok kakean aturan. Ngene ra oleh, ngono ra oleh. Wong lanangnya apa mbok kon golek duit teh. Mbok rasa rabi karo wong lanang. Rabi karo tuyul kae lho. Kayak jogok jaran. Mbak, nyapa to wong wedok iki wis duwe bojo dadak ngaku rondo iki lho. Lah tenan akeh rondo orang aku piye to? Oh alah rondo tenan to tiba. Tak kira ngaku-ngaku tok. Lah kok bukan ngaku dudu ya ora percaya. Ya ora percaya wong wedok duda iki lho. Didelok sekilas lho wis ketok. Dodone mesti metutuk. Bukan blorot katoke bukan nyepil nek pedange wing kok kecewa. Lah iya nek wong lanang kuwi duwe jam gandul, nek wedok jam templek. Apa mbok kon ngaku anak balita, heh? Ya kuwi malah lucu neh, mosok balita jembuten. Cek mik mama ngono kae ada gelem we. Kudune kene to sing mik. Umur semene iki sik tak wedeni gur pas nek ora duwe duit. Masalah orang mbok kancani, orang mbok sapa, meh mbok rasani ngasih cangkemmu munto ora tak gagas belas. Penting nyambut gawe, awake paringi sehat, bagas waras, rezeki lancar. Wis, prei ngadepi wong ruwet.